Ini lagunya Mbak Ani. Menesima. Bos Roti. Mbak Ani Gomez. Neng Ana lagi apa ya Mbak Ani ya? Lagi apa sih Bos Roti ki? Ana gambarnya apa ku? Mama e Pramestio. Nun, Jemas Nun. Ajaklah Liningana. Spesial buat yang punya Rismu sih. Julis Tim, silakan Julis Tim. Pasukan Julis Tim. Silakan. Ayo, pasukan Julis Tim. Bani Gomez nyawang foto cengar cengir dewekan Bani Gomez dek pandeng pandeng dek sawang sawang Bani Gomez senajan foto duh kangen kulane kedan. Nok Ani Gomez sih lagi ngatisi. Lagi ngatisi. Aduh ya ya. Neng Yuka, Neng Yuka. Apa sih singa weke danan Bani Gomez? Kula abot demen-demen sampean. Apa duit? Apa emane senajan ireng du sayang bulane kedanan. Siapa sayang? Andi Group. Oh Gandhi Group. Yang punya Gandhi Group aja gemeter coba. Aja gemeter. Sing duwe Gandhi Group. Sing duwe Gandhi Group di Mas Gandhi. Ini siapa ini? Yang punya Julis Makeup, yang punya Julis Makeup, yang punya Julis Makeup, sing duwe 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 Julis Makeup, terus sing duwe Julis Makeup. Terima kasih Bani Gomez. Yang punya Julis Team ini siapa ini? Sing duwe Dede Risma, sing duwe Dede Risma, sing duwe Nada Risma, sing duwe Nada Risma. Klambine ireng, celanane ireng, bantinge ulah pucung. Mangane bareng, mandine bareng, kawine ujare besu. Ani Gomez sing gawe kedanan sing duwe Nada Risma kula abot Nada Risma demen-demen sampean Nada Risma. Nada Risma ini siapa apa mal iki neki pipine sawer dewek manis meseme. Terima kasih senajan ireng julitin kulane demen. Ini siapa ini? Bos? Bos koplo? Bos tepung? Bos topong? Ah, mong ah.
bos telepon, bos telepon, senggol Bani Gomez, Arif, ajak lalen Bani Gomez di Arif, ajak lalen Bani bos roti, yang punya Gandhi Group, Mas Gandhi, saya ketanya anak beli sih makai nenek ki, sing warna biru anak beli. Yang punya Gandhi Group, sing duwe Gandhi Group, sing duwe Gandhi Group. Wow. Singgol Bani Gomez, saya sing duwe roti paling empuk Bani Gomez. Nada Risma Singgol. Bani Gomez. Iya, saya. Terima kasih. Ini siapa ini? Ini siapa ini? Bos Lepong. Mama Sayu. Para Sayu. Sinde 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 para Sayu. Bani Gomez, kula abot Mas Gandhi Group, nyawang ya seket baik Bos Gandhi. Apa duit te Bos Gandhi, manis meseme kayak Bani Gomez, senajan ireng du sayang kula nedem. Terima kasih banyak bos. Bos telepong sampai keder nyebute.